Ora nganggo buntut po. Ora, biasane nganggo telang-telang tak, delang-delang. Iya, makasih Mbak Elisa. Ya, sepanuwun Mak Cahya limbuk kathah lepatipun anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi berkah kados sedayanipun. Amin, Mbak. Wah, matur nuwun. Jumpa lagi di lain waktu. Ya, ketoke wis sayah banget Mbak Elisa. Ya ora apa-apa kek. Kondur kek ngaso. Iya. Syeh. Au kaya ngarep arisan. Iya. Ya mak terus ke lakone. Iya nduk, aja lali Fatihah. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para pepundhen dalang Sanuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tadirake. Ki seperangan Bapak Ibu padha ana ingkang arsa kondur sikik. Oh iya, sesuk-esuk bali neh. Oh lah iya, Mak. Iki nunggak semi ndudah karya sing wis kawuri. Oh iya, karyane almarhum Abantus. Oh iya. Sandyasma Kanjeng Nabi Muhammad. Iya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madhak Rasul la ilaha illallah wa iqramu mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul Ayo Jakarta Long nyandi. Oh iya.
Oh. Benjang sangat silade nyong adali wuwus Tresna Surawelaga wis marem ulung lemu dolanan wis aku nganyari drum ayo drum simbale cilik-cilik sak takir-takir kae iya Penemban Durna wis rawuh rene lho lole Kentaswaru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas cati wana tar tagak wonten dawuh bilang kula wonten dawuh Mbah ora kajen babar pisan ora kajen kados pundi Penemban kepripun anggenipun minggah wonten ing pertapan Gura Lunggu napa pun kasembadan nundung minggat kalian pun begawan Kasiden tukang gawa ingkung ndi wange wah iku wah tagak wonten dawuh ora kajen mboten kajen niripun kados pundi aku karo anak Prabu Jrana kadasar wis kepareng munggah rawuh ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi nggih lajeng nang ana akeh-akeh ngendikaku akeh-akeh rembugku karo Sang Begawan Kesawa Sidi pengangkahku dheweke gelem tak tundung minggat ning jebul tinemune tagak ana perkara ingkang diaturke karo Begawan Kesawa Sidi sing banget gawe marem sartane banget gawe ayem arasaning Begawan Durna iki napa Mremban napa Mbah sampeyan niku niate arep elek niate arep nundung karo Begawan Kesawa Sidi lah kok dadi malah Begawan Kesawa Sidi gawe ayem gawe tentrem atine sampeyan niku sebabe rasah mbanyol mbanyol ki aja mbanyol ki sing cetha bahane aja mung ukara diolak-walik ngono kuwi kuna aku mung nirake dalange wingi awan kok ngandel ora Srumawayu tekan nggo budalan ya iya kuwi rak termasuk kuwi jan-jane karepe arep mbanyol ning gandeng ora trah dagelan langsung sepatek apa galak ulat apa tok janjene arep tok sawer nek apik le dosa muka wis mecahi piring barang kabare ha iya
Takak wonten dawuh. Madu omong-omongan dhewe. Kowe kok lung kowe kok Gak. Wah, ana perkara ingkang gawe marem atiku. Nggih. Kok sik men tak ngambu apa iki Takak? Popme ora kena nyambi sampean niku nembe nyambut gawe. Langgepmu liyane terus ora oleh nyambut gawe ngono apa piye? Liyane ora oleh nyambi apa wong liyane ya nyambut gawe kok. Mbok ya di logistik. War munggah gunung kuwi kok nggawa logistik barang. Ana perkara ingkang gawe marem atiku. Ya kuwi sang tapa begawan Kesawasidi paring dawuh matur yen to dheweke nyuwun inah, njaluk inah sawetara wektu. Ingkang raya wigati dheweke supaya rampung luwih dhisik tanggung jawabe. Anggone nampa dawuh saka para dewa. Napa dawuh saka para dewa dheweke entuk triman sarta wujude titipan, wujude kanugrahan ya wahyu kang aran Wahyu Makutara Maga. Ning lole urung nganti bisa aku bombong marang apa sing midhangetke marang apa sing dingendikake Begawan Kesawasidi. Nggonku bombong, nggonku marem sartane nggonku seneng mung kandhek tekane sembana merga. Nggih. Babak nglayani jucul nusuli Gak. Kakang karo Petruk iki tekarana lho. Tekarana jare arep mboyong satane arep njaluk wejangan peparah pepakem Makutharama. Jare utusane Janaka. Aku ora trima. Tan trimanipun penemban Durna kados pundi? Lehmu ora trima kepiye, Mbah? Janaka ki muridku, Kurawa ki muridku. Aku nggayuh Wahyu Makutharama ki bakal tak aturake ngersaning para sata Kurawa. Lah nek Janaka kuwi ra wis bola-bali merga cetha wis wegik, cetha kawegikane Janaka lho. Kulina nggayuh Wahyu marang Mbah kaping-kaping. Nggih. Lah nggih. Nek Raden Janaka niku wong resik. Pikire resik lahir batine. Resik njaba jerone ya Gak. Ha iya. Ora kitang bojone akeh, ning kuwi rak munggo makani nepsu. Ha iya. Sing penting lahir batine Raden Janaka niku bersih, Mbah. Tebih saking watak angkara budi candala. Raden Janaka niku royal. Ning nggih sembada, royale royal sembada, wedokane pirang-pirang garwane kathah, ning nggih diopeni kabeh, kopen kabeh, tur Raden Janaka mampu. Ha iya, nggih niku leres niku penemban. Ning nuwun sewu cabi tadi delak Kurawa. Arep nggayuh Wahyu niku ketemu pirang perkara. Kurawa niku arep nyarutan kangelan. Niki Tagak niki termasuk nyarutan kangelan. Lambemu. Ha piye pitikmu wis bali urung? Pitikku wis tak ikhlaske lung ora. Penting malinge kecekel iso tak mut ndase malinge. Wong malinge ya ming penyaron ngarepmu kuwi. Ha iya. Bagong kalih Petruk matur pripun salajengipun. Aku ora trima Tagak. Malah akeh-akeh ature Petruk karo Bagong nantang. Sajak nantang Bandayuda arep kawan Durna. Kersanipun Tagak wonten dawuh. Bilung, Nun. Gunane apa nggawa wadyabala segelar sepapan? Kurawa wong sabrang wadyabalane anak Prabu Jerana kadasar yen ora digetapake gunane apa? Kersanipun kados pundi? Kersane kados pundi? Kersanipun pripun? Bapa Mas. Wadyabalamu ngger anak Prabu. Nggih. Dadekna siji ketapna karo para sata Kurawa. Ngesaken dawuh paduka Bapa Nemban Durna. Lajeng benjang menawa mangkatipun para abdi prajuritan wadyabala saking negari kula negari Jodipati manunggal dados tunggal kaliyan pun para sata Kurawa. Ora ketang sampun kabar calon lintang ya, Dik, ya. Budhal dina iki. Ngesaken dawuh. Iringane napa, Mbah? Iringane apa, Mbah? Karwane niki. Apa apike Tagak? Apa, Lung? Nek arep sing terbaru sindane do minggat. Jan ora tanggung jawab tenan. Trembelane. Perampingan wis sesuk ganti sinden. Hus. Ngawur totok sisan.
Sigra bidal lumampahan Nata Wirama Kowe iki ngapakan ora pamer cangkem. Waduh iki piye? Apa. Siapa kayak mau? Mama, kok lonteng mau siapa mau? Satu wae sesuk. Wah, nyambut gawe penak kaya ngene. Ayo!
Ngawur tenane. Hop! Tinutoti lamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya. Prawira digdaya. Ronanggono magawe klarira wang piye kok ngene iki sidane piye ra? Piye apane to? Kae, delok kae. Apa? Wadyabala segular papan maju kabeh ketok arep ngebiyuk ning awake dhewe. Emane kira ngerti awake dhewe mapan nang ndi, Tru? Ah iya. Ana cakro kaya ngene tak do dinggone awake dhewe kok kae prajurit do lamur mripate. Ah iya. Sajake kalah karo Popmi. Ya ora kok kalah karo Popmi lah. Aki apike piye? Nek mungguhmu piye? Lah nek mungguh aku bali wae. Kok bali dasarmu apa arep bali? Hah? Bali matur Ndara Janaka, Den. Niki mboten entuk gawe. Nek mboten sampean piyambak sing temandang, nek mboten sampean piyambak sing tindak sowan teng pertapan Kutha Runggu, niki Makutha Rama ora sida kagayuh. Ngono nek aku. Ora kowe ra anu alasanmu. Heeh. Dasarmu apa? Dasarku ngene, Kong. Apa? Nggaya Wahyu Makutha Rama sing butuh Wahyu Makutha Rama kuwi Ndara Janaka. Heeh. Nah. Kenong apa? Kenong apa kok? Ah, iku kenong apa kok? Ndara Janaka ora tindak dhewe kok mah utusan karo awake dhewe. Teges awake dhewe sing didhawuhi Nggayuh Wahyu kuwi teges awake dhewe sing laku prihatin. Nek awake dhewe sing laku prihatin, Wahyu jenak manjing ning awake dhewe. Aku karo kowe sing nampa. Nek diaturke Ndara Janaka ora iso wong Wahyu ora iso dijaluk kok. Ah iya ya, ah iya. Ah terus piye iki nek aku kok antep karo alesanmu aku. Ah iya. Wis bali wae ya. Lumayan wis entuk 300 ya. Ah iya ngono ya ngarep ngapusi aku kok.
Monggo kowe diutang karo aku. Pira? 259. Mbok digenepi, Tru. Pira? 250. Aku dikelongi ora kok digenepi, nek digenepi iki 260. Hitung banget ya kowe. Amen kok. Nek ora hitung ora sugih kok. Kowe iki wis sugih lho, omahmu wis apik, magrong-magrong. Mobilmu mobil Brio abang le. Ngono kok isih entuk PKH. Ya men di harapan kok. Apa wong ki arep selawase urip sugih lah. Ajan. Ha wis ayo bali wae. Bali kok. Matur Ndara Janaka panane. Dan iki wau ngeten-ngeten iki ketekan Durna ngeten-ngeten. Heeh. Ora kok buka awake dhewe mundur bukane kok medharo Kurawa-Kurawa kok ya Tru. Ora. Nek lewani iki wani. Heeh. Gur wegah Kisra. Iya. Mungsa krana ndange wong petok-petok ae kuwi padha karo ming ngecacah utek. Ha iya. Yo bali yo. Heeh. Dhisik ya. Ya. Awar ngitung dit sik kok. Uduh. Gayane ngitung dit barang. Sing bayaran wingi urung rampung tak hitung wis bayaran meneh itu. Wah. Kowe nyambut gawe apa wae? Maklar. Wah. Ya. Lagi dadi lakon wae men. Jan wis awak lakon kok werna-werna. Andene Durna kok ya mesa Kisra. Karepku kowe bersih saka Durna ngono lho. Ya mesa wae enak. Kapan to modare wong kae gumun aku. Wong kok ora ndang tak batrene. Tuwekan ora modar-modar. Ngopo kok balik? Entutku keri iku. Mengentute kok balene terus. Dicegat ya aku. Sapa nyegat? Woh, hama. Nek nang nggone dhewe ngono kuwi munyokke dadi hama kok, Tru. Anoman ku lho. Heeh. Kados pundi ki Lurah kok badhe kundur menika? Menapa sampun rampit kewajibanipun? Aku bali ku ora mergo rampung kewajibanku ora man. Ning kados pundi? Aku arep matur Ndara Janaka. Mergo iki aku nek ora matur Ndara Janaka mah ming nang kene ming gawe Kisra. Mah ming ora apik kabeh-kabehe. Pertapane gurumu Begawan sapa, Gong? Lali ya aku. Wah, jan. Iki kula mangan ndok bebek to men ora gampang lali. Seneng sing tak pangan kok aja jajanan-jajanan kaya ngono kuwi. Gampang lali kowe kok. Mangan sing sehat-sehat, mangan sing berbuah. Kaya to. Kambil contone. Mangan kambil ora. Sing logis kowe ora. Marake kreminan. Weh, kambil ora marake kreminan, Tru. Lah, justru kambil ki ngresiki kremi. Oh, dadi iki asine kreminan bar mangan kambil ku ora mergo mangan kambil, ning mergo wis kreminen karena mangan kambil resik. Oh iya, ya edukasi kesehatan. Oh iya. Apik ngono, heeh. Marai karawitan. Kok badhe kundur menika kenging menapa? Aku wis sombong bangane gur gawe geger ning kene nuwun sewu. Nek sampean daraturipun ing ngabdi pun Anoman, kula kepengin males budinipun para Pandhawa. Lho. Males budine Pandhawa piye? Kula kepengin males budinipun para Pandhawa sarana kula ugi males budinipun panjenengan. Awit ngemuti labuhanipun panjenengan nalika kula taksih nderekaken sinuhun Prabu Rama ing Pancawati. Kula tansah pun mong lan kula tansah pun ndereki lampah kula kaliyan Ki Lurah Petruk Kantrong Bolong, Ki Lurah Bagong menapa dene Ki Lurah Semar Badranaya. Terus karepmu piye, Man? Sampun mboten sakundur kula. Mboten sakundur, mboten sah wangsul sing sekeca mawon lenggateng mriki. Terus piye, Man? Kowe kok omong ngono kuwi ngopo? Ki Lurah Bagong. Menika kula nyawang wadyabala segelar sepapan. Menika badhe ngrangket panjenengan. Kula mawon nak sing temandang, sampean mang sekeca lenggateng mriki mawon. Iki tenan apa piye? Estu Ki Lurah. Wah, nganti batur iki kaya kowe ngene iki lho, Kak. Munyok berguna ya iki. Wis. Tenan ya? Nggih, kula menika menawi matur lahir terusing batin. Nah, bagus. Agi iki ana munyok berguna ya, Tru. Ah iya. Nang ngene dhewe kono ki mung bedoli tela. Munyok babar pisan ana gunane. Jane nek diingu iso dimanfaatke kon nggo ngunduh kambil. Jan
nek nang gone dhewe mungsuh petani Anoman kene, nek nang kene musuh Kurawa. Ah iya. Sampun kula aturi nggangeng sekeca. Kurawa kula trajangi kula. Ah, aja kowe dhewe engko tak ewangi karo Bagong ora ya Gong. Wih, panggah rasa ya. Rasa. Wah. Delok kok. Delorong ewange. Ha iya. Bilai ketek. Wih. Ana dongeng enthek-enthek si temunggal patena ana temunggal apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kuat lah iya bener kandamu Lawi sumber ketiwasan terus malah nengeran gerah-gerah bumi wanus maning jalanan. Wah, watah dicabut tebah. Orang usikik nggonku luangku rantak-rantak karo wadya balaku. Saka negara Injodipati. Penganglaku aku kepengin ketemu karo sing jenenge Petruk Kanthong Bolong. Ya senajan to durung tau ana ning aku krungu kondange ciri gethe Petruk kuwi awake sarwa dawa. Irunge dawa, jare tangane dawa, sikile dawa. Dawa. Aneng iki kok wah, gleleng sajake. Nek anase wis sak derajat munyok kok lanyo-lanyo ngadepi prajurit derajat tumenggung kaya aku. Soe takon karo aku tak balik takon karo kowe. Kowe sapa pracekamu ngendi diangkamu? Wah, bedhias elek. Tuakone wangsul manjunjung praceka njunjung dongko. Aku ora buta. Aku kudu buta. Aku kudu yaksa, aku kudu gregasi. Kok praceka raimu kaya buta. Kowe turunan buta kowe. Ra wae. Ngaku sapa? Wah, edan iki kethak iso tata jalma, iso malang kerik barang iki. Yo, kowe takon marang aku. Takon
takon marang aku Wajabala negara Jodipati aku Tumenggung Gapit Seketheng. Tumenggung Gapit Seketheng. Dasar keperangan. Sabar. Sabar. Wong perang kuwi kudu temata. Ora iso. Perange bres. Perang kok tlenok. Tledok. Perang kok dedek. Babar pisan ora temu aja perang bres cadak cek bres kiajul ngono rampung. Tumenggung Gapit Seketheng. Dasar kowe nyata. Ya. Sapa kowe ngaku kowe? Ndi jeneng ora kowe nyok? Takon karo aku iki Bambang Senggana Yanoman. Ya Mayangkara celah. iki sing tak goleki. Iki nggon lagu kae. Iki nggon lagu. Bongo. Terus perkitik. Apane? Kobong? Ayo. Kowe nyingetke Petruk karo Bagong to kowe? Kowe nyingetke Petruk karo Bagong karo Petruk wis wani nantang ratu Gustiku, wis wani nantang guruku Begawan Dun. Menungsa loro ratawane kowe kelakon kowe sing dadi Jalyawane. Maju ora usah kokean cangkem. Piye? Maju ora usah kokean cangkem. Nak sawang prajurit Jodipati saka kono kok suarane gedhe. Tiwas bengak-bengok saka kono. Tekan kene tandel pisan mudhar mah ming kewirangan. Mbok iya. Arek njajal karo kredaku ya. Arek njajal katik tayan kowe. Lena panginep sampunake. Kuasa. Ujung cerwi pelongranan kalapa ya mas oh trampil mau kesepet modar cari aku. Sini Onyo. Oh. Awas. Awas. Tekan ngene kowe. Ha. Ayo. Kaya ngene iki jalukmu munyuk ae kok. Ha. Yai. Ah. Candak. Wah! Cek! Ah! Ya!
Woi. Wah. Ayo. Oh. Wah. Ah. Ayo. Oh, ya candak sirah wah. Ayo. Ah, wah. Ayo. Wah. Ayo. Hot. Ah, ya. Aduh, matu gede. Hei, ket-ket ini. Awas, hit. Ayo, ambruk oh. Wow. Perjurit pekok. Ha, ya. Ambruk. Wow. Ambruk eh. Ah. Wow. Woi, woi. Perang kok nangis ben ora rek weh lendo to aku ora sida nangis ro hit wi lo awas ayo lo aja waduh wah wajah waduh hot awas kowe yo ayo sik dasku mumet iki malah ngantem kok sik ta tepo-tepo yo ha awas ha wah awas yo baye sajake rada suda tenagamu kok tak usirke ke sana weh aja dipidak yo iya ayo weh menang ayo wah
Ora Sidarma. Ya, muni awe. Hudha. Sambato. Cengkiwing. Jeblaske. Cengkiwing. Guang. Jeblaske. Hud. Wah! Wah! Iya. Wah! Wah! Iya. Ora kuat aku. Ah, perjurit aku mosok ora kuat. Tim tiapkan senjata. Hei. Hut. Awas. Hut. Awas. Oh, ayah. Hut. Woi. Saka mburiku. Ah, ayah. Oh, loh. Wah. Ayo. Wah, direbone. Wah. Balik ke. Ger. Sataku. Oh, iki sajak sing aran Petruk Kandung Bolong. Dasar kepala nyata. Sopo kowe? Wah, parat. Kowe sing tak goleki. Takoki malah. Iki menungso sing tak goleki. Kowe tak takoni kowe iki sapa? Kowe iki tak takoni kowe iki sapa? Budak. Ngelih aku. Wong perjurit arep perang kok ora disiapke sik. Perang kok kondisi ngelih ora. Ayo manuta tak rangket. Budi Sembadani Bonggo Rampungi. Coba saja kalau mau kewirangan. Wow, pasti kamu gitu. Oh. Wah.
Waduh. Waduh. Weh. Ayo, terus sikepen nek iso. Wah. Waduh. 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 Ah. Waduh. Mikir. Wah, ora Kurawa sing maju ora iso rampung. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Halo babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo, halo, halo. Babu, babu, babu. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Babu, babu, babu. Halo. Wah, kaget raraku. Ha! Menungsane iki, menungsa apa munyuk? Munyuke. Wah, kulino perang mungsuh menungsae perang mungsuh munyuk iki keder kleru nyebut. Ha. Cangkeme kok ciacet. Ayo, apa-apamu? Wah. Anane aku tekan kene, Man. Areng ngrebut pepakem aku Rama. Ayo. Wenehna Kurawa. Wenehna Kurawa. Pepakem aku Rama kuwi dudu wewenange Anoman. Lho, lha apa? Wewenanging para dewa, wewenanging Sang Begawan Kisawasidi. Sapa ingkang bakal diwejang? Kuwi manut keparingi Sang Kisawasidi. Ora iso, ajar peksa, ora gelem peksa ora. Ora gelem dipeksa apa kelakon kowe mati mungsuh Dursasana. Narep nyoba ora apa-apa. Ayo. Dina iki kowe iso nugel janggane Anoman. Kelakon kowe dadi suluye gembong mangle awang. Ah, mati kowe. Tundelak tak. Awas tak delang delang tumplak dendelang dendelang oh awas tok dendelang radung tumtak dendelang dunak dudunak tak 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 dudunak tak tak delang dudunak dudunak tak tak delang ngene iki penak man iya ayo sak tandang sarekatmu sak bakohmu yo ora-orane aku kalah mungsuh kowe ayo jajal ayo kendange kowe to gunak tak dendelang ketudung tak ada tak datang sing bener lah datang tak dendelang tak tak dulu tak tak tu delang alon wae ngono iki penak ketaplet ketaplek ketaplet ketaplet jandaan tak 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 trung tak tak tung delang delang tok trung tak delang ketatet delang delang
Kowe iki ra percaya karo sing ngendang ngono apa piye? Waduh. Aduh. Wah, kewirangan, Bobo. Kewirangan. Kewirangan piye Dursacana? Wah. Anoman iki rekate raja mah. Saya tua tak kira saya mendok. Ayo saya tua apa saya keberjos ya. Oh ya udah saya tua sepele kira mungkin segala. Ayo saya tua masa yang geleleng pamer pupu buat. Napa enten jamak lumrahe bapa nemban? Piye? Perang makon mijeti geger niku. Lah kula wangsulan ya ngkoman nek padang aku. Ya ucapan yo aneh kok Kakang. Aneh piye? Lho yo dijawab. Nek bungsuwe puyuk niku. Nggih, bungsuwe puyuk. Sicuk niku mboten cacaku gamban, mboten cacaku bejawa apa-apa. Cukup cagu bagol kalih mlica mawon. Terus kala mengke munyuk diacahi bagol, pados watu padas. Sing pas nggo cilahe niku tuatape watu niku blas. Ah terus mricane nggo ngopo? Ah mricane nggih mbubani puyuk niku. Aneh-aneh ora. Wong senengane mangan iwak munyuk wae lah enake. Kula teng Jakarta nggih panganan kula buyu. Icuk gawean cecap nggih kula sepakan buyu. Raidian lah, pun kula semanggake gah kula jalane ngasore nyampun gawe dutak. Ora percaya karo sing kejang lah. Apa-apa kejangi dhewe lah. Pripun iki bapak terus sae? Tuhan makati. Wong Jawa. Pasrahke anak Prabu Karna wae. Wenging saguh ngundurke kraman. Yen to pancen ana kramane anak Prabu Karna, merga kepancen kae derajating Senopati negara Ngastina. Oh nggih ya Jawa. Nyo kalino Anak Prabu Karna kula sumanggaken, Den. Karna mawingis-wingis katon ler landhaping Trisa netra markata lir kabaranang terus malah ngeret druhun keparat menungso ora tatanan Anoman kowe senggana kowe ayo Prabu Karna bongkote wong Astina senopati ning Kurawa dasar kepranyata ayo lah mamak mumuk paningalmu ora nyerung lawan aku ora nyawang yen to Kurawa segelar sepapan kuwi duwe senopati sinuwun Karna lele wis cangkeme wis mati lho Bang men aku nyatane isih perang kowe lho
menungso ora tatanan, menungso mburimu kuwi. Menungso mburimu kuwi sing ora duwe tata krama. Menungso mburimu kuwi sing wis wani nerak pacak nerajang perbatang. Bapa Durna kuwi pepundhenku, kuwi tak ajeni, kuwi tak sembah, kuwi tak aosi, kuwi tak bekteni. Lah kok dadi ditantang karo menungso dapur kaya mburimu kuwi. Ayo. Sambat to kowe. Maju aja mungsuh Kurawa, mungsuh Prabu Karna, mungsuh Senopati negara Ngastina. Ayo cangkemmu. Menungso ora tapana kawan kok kisruh senengane. Ayo. Aja ming meneng wae kowe Anoman. Jare kondange akeh nyebutake kowe iki Senopati ning dewa, jagoning dewa. Gembong Mangliawan ya Marudi iki kowe. Ayo. Lah kok dadi ora ana tandang gawene? Ayo Gage. Mumpung kowe wis malang kerek. Para diage tanganmu tibakno ning mestakane Prabu Karna. Janji aku kalah, janji aku lirip saka kadigdayanmu, aku meguru karo kowe 20 taun. Gage. Nek cara aku ki luwung baya ora sah kokean cangkem. Perang kuwi ora usah nantang-nantang, wigatine apa gek bres. Wo. Ayo. Oh. Minggat kono. Ah, jan. Ewangi go ngewangi. Oke. Ora-orane aku lirip mungsuh dapurmu. Nek pancen ora lirip ya ayo. Gage, tanganmu tibakno. Ayo. Plek ngono. Gage bres. Bres, gage cepet tanganmu tibakno. Bres. Bres ki nonyo paudan. Hah? Ki diperlu diglecah lho iki. Sampeyan muni bres ki udan apa nonyo? Iki ana kawan ora cetha iki. Truk kenek aku truk men. Awake dhewe wis pokoke karena digawe wirang. Ayo. Men, yaping ngomong oke-oke. Dimentahi wae, Truk. Ha iya. Cara aku Senopati kuwi isin yen temung meneng wae. Ayo Gage. Temandang nyambut gawe karo aku. Perang mungsuh nerpati ngawangga Prabu Karna Basusena. Nek cara kula, ratu kok kokean cangkem niku ilang wibawane. Ora kena. Pun apa dereng niki le gambleh? Hah? Le khotbah pun apa dereng? Menungso ora tatanan. Ora-orane aku kalah mungsuh dapurmu Anoman. Yo! Aduh. Nah, ono wae. Bangane meng crigis kae. Ha iki. Terus ke. Awas kowe. Kuwatoran ora kuat tak wangi. Hus. Mang tendang. Parat. Wah, kecek ora tata babar pisan parat. Kowe tak tandangi kadigdayanmu kridamu kok semune malah ngece kowe ya. Menungso ora tatanan. Rumangsa kewirangan nata ngawangga Senopati negara Ngastina.
iya. Menungso kecandak pecah ndase. Pecahan. Pecahan paling isine mung 20. Wong lehku nabung mung bakal 500 kilo kricik-kricik. Pecahan isine mung 20. Bagong wis nentane kon. Mentahi omongane wong Ngastina men. Kajane ki apik lho Truk Karna ki. Ha iya apik. Wayange ya apik mothok. Ulat-ulatane jos. Kareng pulasane Pak Samiji. Ha iya. Gapite ya sungu bule. Ning emane ming prada Mas Truk. Wah. Karepku ki prada lendut. Menungso ora tatanan ya kowe Anoman. Kuat nampani pusakaku Kyai Jalak aku meguru karo kowe 20 taun marang. Ya. Mati kowe. Kun. Awas. Yo. Wah. Wah. Ayo. Wah. Bapak Durna nggih. Nggih menapa nggih? Anggenipun andhiki krijanipun Anoman kok sajak kasoran menika lho. Wah, edan-edan. Wah, lah kewirangan. Niki pusaka ampuh lho Bapak Mban. Kyai Jalak menika pusaka ampuh. Pusaka kadewatan tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Lah kok digegem kalih Anoman bengkong pucukipun. Alah kok beda kalih pusaka kula, Nger. Pusaka kula niku waune keris enten luke. Digegem niku malah dadi keris lurus. Mboten bengkong. Digegem niku malah nyeketeng niku. Sampeyan mriku ampun aneh-aneh lho. Wah, kersanipun ados pundi? Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Pragosa menika. Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Bedes. Kersanipun kados pundi, Kan? Kula aturi Mas paosaken krijanipun Kang Putra Ngawangga, Bawa Durna. Kula badhe nglepasaken senjata pamungkas Kyai Kunto badhe kula lepasaken ngener dadanipun Anoman mboten mati ampun diundang Nerpati Ngawangga. Cobi mawon. Bawa Durna. Monggo. Oh.
Aduh. Oh. Sirna karakating nerpati ngawangga nglokro piandeling diri pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu sinaut dening Sang Senggana Yori Sang Anoman bineta ndedel nggayuh gegana nalika semanten dupiwa sirna saking mandulina Sang Surya Putra Karyasa dawahing sidi rinaos kaya rinujit kaya ginobah yasira ngawangga nyata lamun ta iku andeling diri ingkang dinagolake dadi mangkono pegat-pegat pangandikane duh dewa batharaning jagat Iwang Agung Paduka paringono pangayoman dhateng abdi pun Basukarna Bapa Durna kados pundi lakon kula kados mekaten menika Bapa Durna Wong dadi kaya ical atas bebayunipun Paduka anak Prabu Karna Basusena. Aduh ketiwasan Bapak. Ketiwasan. Mboten nginten babar pisan. Anggen kula nglepasaken Kyai Kunto Wijaya Danu babar pisan mboten tumama ten jajanipun Senggana. Pusaka malah pun saut. Pun beto ndedel gayuh gegana Bapak Remban. Aduh ical piandel Paduka nger inggih. Wah, mboten gadhahi pangarep-arep malih kula Bapak Remban. Mulane nek arep perang sesone ora kok kancangkem. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Nantang Anoman kok. Ayo Anoman, merga kita mana? Jajamu. Tanganmu ning mestakaku ora percaya dendang Prabu Karna Lele. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Ya Dre. Ayo. Rene, dieceke wong sengsara uripe iki. Sakarepmu Ponokawan. Arep entek amek kurang golek lehmu arep nguman-uman karo aku, lehmu arep ngece karo aku sakarepmu. Lho, lah iya. Wong kok bodho ya, Gong ya. Heeh. Urung babak kulite, urung putung balunge ayo ta. Heeh. Kok nglepaske senjata pamungkas nek cara aku bodho. SDM rendah. Nek cara aku isin. Nek cara aku kok ora modar, Tru. Dibales kowe. Men magi iso bales pisane kok gleleng ora. Nane ora. Ayo muni Prabu Karna. Petra kowe menungso ora tatanan kowe, Petra. Kudune Senopati Ngastina ki Sungkawa dirungkepi, rungkep ana. Sengane ayo Gong ya ana ya. Ayo. Ora sida geger ta iki, maksidane ming cair. Truk, sesuk wayangan meneh. Nek Kurawa enek ora sah perang ya. Ha karepmu dintai ngene iki terus wae, Mas. Ora nyambut gawe to malan. Ha iya. Amang awake dhewe tracah omongane diece terus apa gek terus ana pirangane Kurawa sing ngantem awake dhewe. Bener ya, Gong. Wis pokoke sesuk dientahi terus. Dimentahi.
Ngomong apa-apa di. Iya, ngene ya, Tru. Iya. Pokoke ngladen-ladenane Kurawa kuwi jebul gampang. Lah ya ora usah dadak gudabikan dreng adur tuplak dlang ngono ora usah. Mung cukup disuarane mentale kenek. Ha iya. Nyatane kan mau ora nek sing ngantem awake dhewe siji-siji kok. Durma gate kowe. Acu. Ya ora ayo, ya. Rumangsane apa? Waduh. Bapak Durna nyuwun malilah Bapak Durna iku pertika panjenengan kados pundi? Taunana windanana. Kula mboten badhe nggadahi kekiyatan menawi kula mboten nyanding wujuding Kyai Kuntawijaya Danum. Oh, laku priatos mawon yen nenuta diri nyuwun sek wilasane Gusti Nger. Wah, parat. Wah. Wah, menungso ora tatanan manus maning jajalanat keranjingan iblis lanang. Wah. Ngasisa gawe kewirangan sinuwun Prabu Karna ing Awangga. Wah, patramu pancen murang tata Anoman. Yo, aku ora arep ngedos kok kowe, Aku arep tansah caket karo kowe Anoman. Wiwit mbiyen nganti saiki iki pengangkahmu mung mateni. Pengangkahku mung mateni karo sing jenenge Senggana ya Anoman. Yo, tak sawetara wektu tak mapan nang kene. Tak goleki lenamu ajurung tungkul pecah siramu ya Anoman. Anoman Pracandha Seta cecak rawon kapimendo Senggana Danu Prawata Oh, malah jagat diobat jagat pangesungkara. Bareng tak petung-petung. Bareng tak gelar tak gulung. Anane Kurapada Bandayuda iki mung merga pertapan Kutha Runggu. Ingkang isih mapan ana ing areng-areng Arga Kutha Runggu. Welah. Kurawa ki watekane tukmis. Babar pisan ora ngiklasake yen ta wewengkon utawa bumine ya kebawat keperintahe dinggoni karo wong liya ya tinimbangane mung dadi perkara Arga Kutha Runggu tak rungkepane tak ratakne karo bumi wae. Gunung Kutha Runggu tak ratakne karo jagat tak icalne tak ilangne tak sirnakne mundak mung dadi perkara rebutan antarane Kurawa karo Pandhawa.
asik ya terus asik. Pokoke Kurawa ki diece terus entek-entekan ki wis yakin wis ora ndek kekuatan apa-apa. Nah iya. Sing ora usah diperangi fisike ning mentale wae ya terus. Ah iya. Wewatekan kaya ngono kae iki wong-wong mental-mental ABS ki can ngono kuwi. Nah. Pokoke diece terus digarapi terus ora pamit dhewe. Kandhane kok. Ah iya. Iki gak apike piye? Iki Gandeng Kurawa wis do lunga, Gong. Heeh. Kurawa wis do lunga. Ayo matur ngersaning Begawan Kasidin, Kesawa Sidi. Ah, Kesawa Sidi. Heeh. Matur apike piye? Ayo. Ya. Kandhane kok. Loh, Tro. Kok gunung mana ndi? Ndi to? Loh, Gong. Kok mak klontrang ngono ya, Gong? Wong lusat-lusat apa ya? Mbah. Sik, iki kok aneh-aneh perkarane. Heeh. Mau ning gunung kok arga Kutha Runggu ki. Wah, gagahe ra elok-elok. Gagahe ra eram kok gagahe ra elok-elok. Ha iya. Lah kok mung dadi hamparan pasir kaya ngene, Gong. Sik, iki ra beres iki, Gong. Edan kaya ngono ta jebule. Oh, jane ora patiya gedhe. Ning kok saya adem tak sawang kok saya ora enek. Ngapa itu? Ilang tenan Gong gununge, Gong. Ilang? Heeh. Waduh. Ah sing duwe piye? Ha nyilih gununge liyane apa? Iki perkara nek gunung liyane ora apa-apa. Lah ning Gunung Kutha Runggu sing ilang ki. Kamangka ning lengkahing Gunung Kutha Runggu ki pertapan Kutha Runggu mau lho, nggone Begawan Kasidin nggih mau lho. Nek gununge ilang ya pertapane ya ilang no, Gong. Wah, piye iki? Ayo matur Ndara Janaka wae le. Ya mulih. Ayo.